ora bakal nuntut. Kok yen wong wadon padha duta sing balung luting kulit ora bakal becik yen dilulusi nganti apa yen pancen ayu aku duwe saimbo apa saimbamu waton kowe bisa ngoyak pelayu kuwi banyu tak baleke patung mlayu manis watangan yo ayong kumato cembah nyaratan Kyai Sri Kandi paling kakangku nyuwun duka kakangku sareng mesti korek ngambah dari Gantara kula maosi kula mboten saged mibur kengalan kados ing Mustika Retna. Iya. Ora dadi apa pancen kudu kula lakoni. Malah dina iki sira sumusula pangeran Arjuna nulis sowan marang Saptawarga Nyara Wideki. Larane anakku Abimanyu. Lelakon sing ana Madukara iki aturna kabeh. Niki keparake saking dawuh. Kula pamit aku bakal bucal marang Praja Ngamarta. Matur marang Koko Prabu Puntadewa lakon iki Sri Kandi. Kakang Roman, kados pundi Raden? Kurawa ana sambung ngrapeti apa karo ilange anakku Abimanyu. Kula menika nggagapi lelaman menika inggih dereng pinanggih. Sambung ngrapetipun menapa Kurawa kaya lelamanipun anakku Abimanyu. Tur dasari negara ngormati ya lagi Koko Prabu Jengkar sing tanpa pamit. Lah menika kok inggih nyareng-nyareng lelaman menika. Aku iya gumun menungso kuwi lagi ke taman sajak kaya ana wae lakon sing tumengkuh. Ning yo kepiye meneh jejere menungso kuwi mung dadi wayange Gusti Anyita jagat dilakok ing alor-alor ngidul-ngidul. Sing penting jroning niat aja ninggal marang ibadah lan tetep manembah marang Gusti Anyita. Sing manembah wis kerep wae dicoba apa meneh sing babar blas ora tau pasrah marang sing gawe urip. Inggih yen ana wong ora tau nindakake ibadah ning kok mung nampa kabejan wae kuwi malah medeni. Mergo diuja ana donya diuji besok lamun tos ora ana ngersani Gusti. Namung menawi kula suwun kepenak ning donya ki dadi celengan kepenak besok kalane ora ngersani Gusti Kang Ita jagat waton ora ninggalke marang pangibadah manut satataning agama sing masuk Gusti tetep bakal nuduhake daring kamulyan donya pratinggalahan. Kula badhe makaji penggandang badhe awat-awati dhateng pundi pelajaripun
ingkang hidrat kula mayu yen ora aku tak mesti bali maring Gorowati asal kesuwen suwung malah ora pribadi iki mangga Raden. Kemendut Dirjen Perlindungan Kebudayaan dan Tradisi isih ruksa marang budayane dhewe lan isih kersa ngleluri marang budayane dhewe utame wayang kulit. Nggih. Dinas Kebudayaan ku sing dibawahi ora wayang bali. Ning budaya-budaya adat kang wis lumaku marang negarane dhewe. Budayane wong Jawa apa, budayane wong Sumatera apa, budayane wong Kalimantan apa kabeh diratani. Dadi aja ana panyakara bawa pilih kasih sing diwenehi wektu mung suku Jawa saiki wis ora usum pendapat sing ngono kuwi. Ngono bae. Saiki maju ning jaman iki provokasi iki saya gampang kok, ngono. Coba kowe nulis ning sosial media sing tulisane ngemu syarat ora wis dadi ya ta? Nggih. Mula ayo bermedsos sing becik. Duwe media kuwi dienggo media sing positif. Yen kowe duwe dagangan, ayo tawakke dagangane metu media mau. Budayamu apa, kasil saka menjing ki apa, ayo diupload ning nggon media. Lho, yen menjing kowe utamane ya ta. Terus kemudian jenawi kuwi penghasil alpukat sing becik, penghasil duit sing apik, ya ta? Nggih. Men aja kalah karo mancanegara. Iya. Saka kuwi mengko terus bisa berkembang, UMKM bisa dikenal marakalayak luas. Apa ora bangga yang duren kene iki kok bisa digawe nang luar negeri, mestine ya wis. Mulai yo kita bersosmed yang baik. Upama kowe duwe channel ya di-upload bab-bab sing becik. Umpamane ya nge-vlog kancamu. Trawitani kaya kurang wae. Channelku sing Su channel kuwi ya ngerti dhewe ta. Su Bagong channel. Kuwi aku ya nek ora duwe konten ya golek konten wawancara kanca presiden. Buka murid guru. Nek
buka itu aja dikonten kuwi iku pecah HP-mu ora nek yo kuwi tenang kok terus saiki iki ora iso mbedakake apa meneh maju ning jaman ana teknologi AI iki wah kuwi saya medeni heeh tenang kok kuwi mung gambar gawean kowe 99% padha karo asline mula kalau mangsane iki berita tenan apa AI kuwi ora iso dibedakake ora diteliti tenan nggih mula ya kuwi kadewasane pikiran awake dhewe dituntut mengikuti teknologi kuwi pamrih aja kleru oleh nggunakake teknologi ngono AI yo iso nek gawe lagu yo gawe lagu sing apik ya ta basa dienggo gawe film-film AI sing becik aja dienggo fitnah aja dienggo adu domba aja dienggo provokasi massa ya ta aja heeh lu ngeduk foto nah iya foto bener kok barene dadi ra bener dadi bener apik diakmu ya apik wong jenenge ayo bola ayo iki gunakanlah teknologi sing sebaik-baiknya mergo sing jenenge live streaming iki sing ora iso mirsani wayang pamane wong Jawa sing gak ono Sumatera ono Kalimantan kangen karo wayang mung kari klik YouTube mung kari sapa dalane wong arek nulis ngono nggih kula monggo ayo diwiwiti sok enjing nggih monggo kita gunakan teknologi dengan baik go mempromosikan hasil bumi sok enjing iki apa pamrih arep saya diluwak dikenal masyarakat luas nggih apa kok sing wis ngerti ning kabeh saya kuncara kabeh saya misuwur ha iya nggih iki digunakake bab sing becik yo iki alam-alaman dasare mangkate wis wengi ora apa-apa kabeh iki mung kari gumantung wektune nggih diwene wektu pira wae awake dhewe mangkat heeh wis ta sak jam ora apa-apa ha iya aku seneng iki terus masalah aku seneng sing elek iki pasar Madinah kulaka kok elik ya rumah saya kaya gelu enak wiwit wengi ha iya Gila yo kene Mas B karo Mas Blonder Mas Petruk karo Mas Bagong. Aku tak nyuwun ngrasake kiprahe Mas B ya apa. Tak dapuk Mas B dadi minak jinggo, Mas Bagong Blonder dadi dayun. Oh nggih, monggo bendroke Mas Heri. Monggo iya bendroke.
Mas Petruk ora muspra ngono piyai kok ngabei sarwa-sarwi suarane hebat boksane ya elok nggih MC ya menelurkan murid heeh Mas Petruk piye kuwi jenenge ngelmu sing manfaat kanggo sugenge Mas Petruk kena kanggo sangu besok suwarana saning Gusti nggih mergo para siswane iku mesti ndongake. Nggih. Amin. Niku amal sing ora bakal pedhot Mas Petruk. Nggih. Wonten ing mriki ugi kathah siswa saking Parikesit kok Mas Bayu. Oh nggih. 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 Awong nyatanipun Karanganyar kutha budaya. Nggih. Kurang pripun. Piye Mas Bagong? Sae. Kok cekak men lho. Saiki sae sing piye? Sae. Karanganyar kok sae. Iya wong Karanganyar. Ya iya ngono. Lho wis tau itu Karanganyar to? Lho kok tau itu wong kula lahir kula ten Mojogedang. Oh iya. Kula lahir wonten Munggur Mojogedang. Oh Karanganyar. Pindah wonten Bekonang. Nggih. Ketutke babon ten mriku. Alhamdulillah. Babone saiki sakmenika pindah malih wonten Mojogedang. Lah napa? Babone minggat Mas. Iya. Mbok menawa lagi piknik ngono jenenge. Piknik opo digondol wong piknik. Ya sing sabar. Sabar. Niku lelakon panjenengan Gusti niku ora bakal nyoba mate liwat saka watese. Wadene iki pisan iki kok ora apa-apa kok gemindoni nek. Yo aja pisane dilak-dilak ora gemindoni. Terus dipindhoni kok entuk jodoh sing apik. Nggih. Wah, niki saya dalu hawane saya kepenak ya Mas. Nggih, semridik adem-adem pripun ngoten. Ingkang kepareng enggak tasih kathah sangat Mas Bayu. Oh nggih ta? Alhamdulillah. Matur sembah nuwun. Derek rencang lek-lekan. Wong mare kok ora iso noleh ya saru dikira. Lah kok ki mirsani YouTube. Lah iya. Nggih, matur sembah nuwun ing tasih kepareng derek. Wungon dalu menika. Menika dados sasarana laku prihatin Mas Petruk. Nggih. Laku prihatinaken gesangipun, prihatinaken keluarganipun, prihatinaken desanipun menjing, muga-muga dadi desa sing baldatun thayyibatun warabun ghafur. Amin. Monggae prihatinke Nuswantara. Nggih. Meninggal diparingi tentrem adoh saka bencana nggih Mas Petruk. Nggih. Wis apa sing apa daerah-daerah yo kena bencana wis cukup niku mawon. Sing daerah liyane aja ana bencana. Nggih, nggih. Ya kabeh iki mung gumantung awake dhewe sing ngreksa kok Mas. Nggih, saestu. Anane banjir mergo alas iki wis kaya gundul. Nah, niku lho. Nggih ta. Sing ngrasake ora sepira, ning sing nampa akibate niku wong pirang-pirang. Mila ayo berhentilah menebang hutan dengan seenaknya sendiri. Penebangan liar menika ingkang medeni. Nggih. Elinga yen to alas kuwi dadi titipane anak putu. Menika reptanipun bapak ngemutke dhateng awake dhewe yen alas iki duduhekmu niku titipane anak putu. Tegesipun nek titipane anak putu ya direksa. Dijaga tenan. Upama ana sing ditegur ya kudu ana area-area khusus pirang persene bakune penyerapan air iki isih tetep lumaku rek ngaten to. Program reboisasi niku nggih kedah dipunlaksanaken. Nggih. Dados penanaman kembali. Nggih. Ditebang siji ya kudu ditanduri siji. Yes. Niki menyongsong Hari Ibu. Kula nggih mengucapkan Hari Ibu kangge budhe kula, Budhe Rumiati. Nggak. Beliau niku ngawat-awati anake lanang kuwi matur nuwun budhe pareng menestoni dhateng kula sak kanca. Nggih ora tega nenggani saya ini. Oh nggih. Jane arep dikali kondur wae budhe ora kersa. Wis moh aturan kene arep monggo nggih budhe matur nuwun. Dua dalang putri Mas Petruk. Nah ini juga termasuk menapa nggih kesetaraan. Kesetaraan gender. Dalang aja minder yen Kyai Putri to, yen ana Kyai Putri sing ngelayang aja minder tetep dilanjutke. Contoh kados Budhe Rumiati, Mbak Cempluk Suwardi Bu Harni. Niku ya dalang putri, nyatane ya napa menika ya eksis. Tesih derek nenek moyang sing riyen-riyen gitu. Iki dalang putri wis enek. Kula Kyai Putri nek seneng wayang ya aja isin. Ngoten. Kepengin dadi dalang aja isin. Dadi sinden ya aja isin. Nek ditekuni iso nguripi. Lah aku wis duwe urutan dalang wedok aku. Sinten tekan Kupas iki? Weh,
Tidak ayu. Yo ayu ben gegel pe. Nah iya. Cicing ala kaji kok ben gegel. Oh iya sing Lah nek sliramu nek ndake iki yo aja isin. Lah ngapa isin? Ndake kok kita mung isin nglairang. Lah ngapa kok isin? Lah raimu dadak kok tutupi. kok yo ngilo. Dadi intine ngene to. Profesine wong lanang saiki iki ora kudu wong lanang tok. Wong wadon ya saiki wis ngasto profesine wong contone. Presiden Putri Indonesia wis tau duweni. Wis. Nggih. Gubernur Putri ya wis tau ana. Nggih. Bupati Putri Karanganyar iki tau di Bupati Putri. Nggih. Camat Putri, Menteri Putri kabeh wis oke banget. Dadi profesine wong Kyai Putri iki Kyai Kakung sing dinyanyi wong Kyai Putri wis oke banget. Mung siji gosong lho. Apa Mas? Bom supit Mas. Apa kuwi? Tukang ngetaki lu. Tukang nyunati wong iku komenten sing tukang nyunati Putri ku lajeng sunat mulih Mas. Kemalar ngeteki ta. Wah, ora ada di rumah malah Ora entek ora kanggo. Aku tak pamer sik, tak pamer karo Budhe Rum. Nggih. Duwe ututan dalang wedok Mbak Ayu iki. Ora ketang sak cengklingan lho, ada-ada ngono ta. Nyon pangestu karo Budhe Rum, dan ke sawapan keterimane Budhe, kepinterane Budhe. Ya ta, panjang yuswane kaya Budhe. Nggih. Nyuwun pangestunipun nggih, Budhe. Nggih. Budhe iki tanggal 19 Ngasto lho, Nduk ya. Heeh. Oh, Tanggal 19 Ngasto Taman Budaya Sukoharjo, Taman Budaya Suryani. panitiane kula Budhe nggih. Wah, mluwuk iki kok. Buruk. Isane kuwi Sukoharjo kok Karanganyar kok mulek kae. Aku KTP endi? Jare kok wis gedang. KTP iki bekonang ning uripe ning Karanganyar. Iya. Coba kayak apa, Dok? Ada wae nang pasangan. Pelok barang mawon nggih. Wah, pelok barang. Waduh. Ya. Jaelok tenan. Ku nek ana kurang duwe ya nyuwun dawuh saka Budhe. Ben go sangu. Nggih. Ayo, kaya apa? Pelok Pangestunipun barang. Budhe Rum. Nggih. Mangga. Budhe rum kok Budhe beruk. Budhe Rum. Ayo Mbak dikano. Sendiri supo lho iki ya. Yo. Saku guru ame kabiar sih. Kalau guru pandiri Jekalan neng samune wetan pangsula dipun matandani wos bangun menjing Mbak Ayu, alhamdulillah. Budhe urutan kula niki. Iku pun bibitan Mas. Nggih. Kowe sungkem Budhe. Kowe nek aja kanthi ngali nek kowe rung dituthuk tegen ya ta. Kuwi pengestune kowe ndak sawan kuwi pengestune jos. Sawape medhun. Iya. Niki Batung njajeng odo-odo Mas. Weh, tak gaya dodo apa, Bang? Ayo. Ada masalah apa nih ini? Ayo. Maksane aku ya ajar dalang. Oh iya, elak tenan iki. Pelok 6 Mas. Ah, kok ngajar dalang. Coba belok 6. Ada belok 6. Coba. Nih. Coba. Yo bedoki dhewe gak aku lanang bedoki dhewe manja. Kadyatri sang kapirangmu. Rinangkul kinempet tepit. Kinempet. Kok kinempet tak kapok. Wes, ralat batoke. Kowe dalang ora nek suwi panak boto ya kuwi. Kok senengane kok. Rinangkul kinempet kempit. Mbok kaya kafiat lho. Kafiat risang kapirangan malah kapirangan. Alah gatel. Oh, neng tenang risang. Nggih. Yo, saiki diaturi sik titipane anak putu. Kula nyuwun tulung ingkang bawa Kiraka Sarmadi Sabdratama. Sarmadi ha. Cih, Tak Yai kok angel mencekel-cekelane. Yai nek sibuk ya ono itu. Jumeneng napa lenggah, Mas? Pripun? Jumeneng napa lenggah? Lenggah mawon. Lenggah mawon. Gue. Mergo sing mirsani kadenge Alah malah di abot jumeneng Mas. Oh ye.
malah jaluk jumeneng dhewe iki. Malah WA. Monggo jenenge. Nggih, jumeneng iki Pak Sar, niki Pak Sar. Pak Sramadi. Monggo, Pak. Nggih. Tidak asing lagi kepada Bapak Sramadi. Oh, nggih. Guru SMKI Nang TikTok wis FYP ya kuwi. Sarmadi. Jane lah. Su channel. Channel niku sing kagungan channelipun Mas Sarmadi Sabutama. Monggo Mas Dalang dipun aturaken menika ya dalang made in saking Trenggalek Jawa Timur. Namun sudah napa ya mengepakkan sayap dhuwurke asma enten Surakarta Hadiningrat. Wis KTP sono Mas Sarmadi. Nggih, nang suliwun. Sampun. Sampun. Wis sono tenan. Tambah sono. Sombone saiki pupung mau. Iya. Sapunika tambah kondang amargi menika pemeran Semar wonten ing Channel Jawa. Coba kaya apa Pak Sar? Dipun bawani. Kitamu. Gregere kuwi ceprot ae. Maka Kita kamu kacas Mas Sarmadi kangen nyambung sejarah sing bakal nyambung sejarah. Kewajiban kang satu kewajibane sing tenan ngupakara murid gedhe ngopeni murid becike mamarti kau ngopeni marang kautaman mamre bisa tulus pamrih bisa tulus tegese apa ora ana alangan. Terus rumeksa titipanira ora ana alangan nggone ngreksa marang titipane wujude anak putu binudi murid lestari wujude alas titipane anak putu karo lestari. Monggo. Kok sing pertama sing Pak Sar. Sing pertama digarap Solis Pak Sarmadi. Sing kedua Kur. Oh, heeh. Nggih. Monggo. Ayo. payo padha
Tulur hambaku. Matur suwun Pak Sarmadi. Panuwun Ki Bayadi. Kita belum kepilih awake dhewe stop untuk perambahan hutan nggih. Secara ilegal. Nggih. Yo digerake meneh penghijauan kembali. Nah itu. Nggih. Yo iki ngicipi suarane Ibu Arenggono. Mbak Suci ayo rene juneng karo Mbak Ayu. Monggo. Mriki. Mali pilok baru Mbak. Nggih. Pilokem ya. Pilokem. Monggo Mbak Jin, Monggo mriki Mbak Suci. Mbak Jin. Monggo Mbak Suci. Alika Ayu. Mas Petro sampun ngertos. Cahya Sumirat dibawani dalah bajing loncat jaipongan sing joget Melayu. Nah, sing bawa Mbak Suci Vita Dewi nggih. Made in saka Tulungagung nggih. Salam katur saking Mas Wardoyo Jumandono. Mas Wardoyo Menika mirsani langsung Tidak mriki Mas. Hadir alhamdulillah matur nuwun. Mas Beni Jling Sragen. Oh nggih. Matur nuwun menika dipun dukung sambuan sing hebat banget. Wis iki kena kanggo kanca nyambut gawe. Menika ya kena kanggo tangga saya kanggo Mas Mari. Kula kentunake kanggo Budhe Rum, seatus Ibu Budhe, jangkung dateng putrane nggih. Saiki sapa nek Mas sing arep tak pelayoni nek ora Budhe nggih. Nyuwun seserepan ya karo Budhe. Iya. Ya Mbak, ayo apa? Bawani Cahya Sumirat. Monggo, Mbak Urba dititik Mbak Urba. Nggih. Organisasi. Heeh. Iya. Wah, kowe lok nek lumayan. Wah. Kowe ora ono sak kuku irene to. Bratayuda. Ha iya. Nggih. Sabetane alus rerep. Masalah aku ngerti wong aku ndagli. Oh iya lah. Bratayuda iki ndagli ngarep dhewe dagelane terus wayangan. Lah iya lho, nek dagelan Bratayuda nek sae wis joget dibalat tumbak karo Kurawa. Ha iya. Sing wayang Mas Aris Multopo. Nggih. Ela Sabetane alus nganti ra ketok. jojo. Kiai alus cacane ya alus. Penggemar bendina nge-like foto kuning Facebook. Apa di Ares? Ada tak buka Ares Murtopo. Kiai iki nek alus, enom ngantek sepuh bakal kasih ngusul karo kemare ha iya. Nggih. Nek ngono jane nggih. Sing foto lah. Mangga. Mangga, Mbak. Baikku. Redap sih. Niki kula kintunke kagem panjenenganipun Bapak Sutardi menika kemeranganipun Bu Direktur Mas Petro Kasimunga. Nggih, wilujeng dalu Supardi. Mangga, lanjut. Nah. Bisa
saka Saron sing bukani Mas Rito. Ayo. Siapa tuh? Noni. Pelok. Berarti itu lah. Ya nek maaf itu dirain dinger ning pelok. Ayo. Mangga. Ayo, Pak tuh.